Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbak Ama dalam tembang-tembang tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komennya. Selamat mendengarkan. Yen kowe dadi wong ra duwe, kudu gelem kerja apa wae, aja keset, aja males, abot enteng dilakoni, kanthi ikhlas ati Gusti Allah bakal maringi rejeki tumindak sing jujur. Nampa apa anane uripmu ra bakal rekoso, sing abot bisa dadi enteng, sing angel bisa dadi gampang, sing abot bisa dadi enteng, sing angel bisa dadi gampang. Sing penting kowe niat, sing penting kowe nrimo, aja kowe mikir-mikir ngono. Terima kasih.